Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan, sugeng hamirsani pagelaran seni Riok KRB Kesenian Riok Langen Budi Utomo ingkang mijil saking Dusun Patemon, Desa Patemon, Kecamatan Tengaren, Derek Wangkon, Kabupaten Semarang. Bila kau dan wadala siang puniku keparang mundi dawuh pinangkani saking pepunden kula sepuh warga ageng Nanggulan ingkang mengugati tasakuran lodinje keres peresmian jembatan mugi-mugi kanthi prasarana menika tadosno manfaat ingkang sae kangge warga masyarakat Dusun Nanggulan khususipun surabah dumateng sedaya warga masyarakat ing Kota Madya Salatiga. Nuwun sewu keparang matur ing mriki prikonco seni Riok Langen Budi Utomo kepareng badhe nderek atur panglipur suka parisuka wonten ngarsanipun para sutresna budaya Jawi kakung sumawon budi. Bilih dal siang samangke KRBU sowan wonten ngarsanipun panjenengan kadherekaken saking prikonco seni Riok KRBU kepareng atur panglipur suko parisuka jejogetan wadene tari-tari tradisional saha tari modern ingkang sedaya sampun karancang karacik saking prikonco seni Riok Langen Budi Utomo. Bilih tari ingkang sepindah samangke badhe katuraken dumateng ngarsa panjenengan inggih tari prajurit Mataram. Jejer ingkang kali samangke inggih tari jaranan putri. Manggah tari lajengipun samangke inggih tari topeng ireng. Manggah tari ingkang pungkasan inggih tari rampak buta gedruk. Mekaten menika kados irang-irang urut rataning adicara pagelaran seni Riok wonten ing siang punika kanthi andhap asor saha nyuwun berkah idi walilah para pepundhen para pinisepuh minggah para sutresna budaya Jawi kakung sumal putri KRBU keparang sowan KRBU KRBU KRBU. Kita relan dan berontak.